dhewe matur sembah nuwun dipercaya kelawan Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru datan ngantun para wali murid komite dan para siswa-siswi sing ana kene sembah nuwun semaksimal mungkin Petruk anggonipun sowan ngabiyantara sagaduhing tenaga sekadaring lampah ngremenaken ingkang samya hampir sani dalu menika mugi dados berkah tumraping kula saha panjenengan sami amin ya rabbal alamin Truk heeh ya genduk niken salindri kon nembang sing klasik ya maula ora sempat nembang sing klasik ya mergo gurudak-guruduk wanci limbukan lah wanci goro-goro ki raga rasa Bang manja ya ki matur nuwun karo sing pareng rawuh uga adi-adiku ya anak-anakku Mas Agung Sudarwanto